Den Mas. Opo? Panjenengan tresno nggih, kalih kula nggih. Eling to. Eling napa? Emot. Ngemot. Tatap mata saya. Nih. Panjenengan pengin? Ngemot. Waduh. Ayo kek ngono. Bengi-bengi. Ayo kek ngono. Aja kaya ngono. Kowe iki ngapa ya? Rasah takon ngono kono anane ming aku karo kowe. Aku tresno karo kowe, kowe tresno karo aku apa ora? Tak wales kowe. Ya nya. Nya. Aku karo kowe. Aku karo kowe. Ora tahan aku. Ora tahan apane? Heh? Ora apa-apane. Piye tak bukake apa piye? Tak bukake. Tak bukake dhewe iki. Tak buka. Iki tak bukake ben ngene. Tuku ceng. Monggo dipun buka. Bawa.
saderengipun kula sak rombongan pradonga waranggana ngaturaken nuwun kula nuwun wonten ing tlatah Nawungan Kelurahan Selo Pamiro kapanipun Wonogiri Kabupaten Bantul. Yo sabar. Kadang yo matane iki sliwer kok yo matane. Yo kaya sing buri. Cah nom matane ra iso maca. Yo kareng yo gur tak waca girine kok yo. Yo. Nggih ngapunten saestu kok yo. Yo kareng ngagitangi turu roh. Wonten kapane won Imogiri Kabupaten Bantul Wonogiri. Ya kleru kok ya ora masalah. Jo. Heeh. Wong kareng ngene iki ya kase kleru lho. Jo. Pundi Selo Pamira? Pamira. Kuwi ya wis kleru. Jo. Mergo pancen jenenge iki pancen ya ngrawit tenanan. Jo, tegese ngrawit iki ya. Apa ya? Lawas sedene asmane iki sepuh lho. Dadi wong iki arep ngarani iki angel. Jo. Selo Pamiyoro nggih. Selo Pamiyoro Imogiri Bantul ya. Acarane adicara merti dusun warga Nawungan ya. Bersih dusun sarta panen bawang merah. Oh ya. Alhamdulillah wis panene ora sebene. Mergo neng kene iki mayoritas petanine iki bawang merah, Nduk. Oh ngono. Ya. Aki teko meneng transit wis baguran kae. Iya. Brambang ya bawang merah. Heeh padha wae. Iya. Mesthi barbare yo njur digawani ora ketok. Merko bawang merah ki ana khasiate. Iya. Nggo sing lagi watuk kuwi bawang merah utawa brambang mentah kuwi di mamah terus ora dimut kok nangis ora dimut kok. Iya. Terus dimamah terus diuluk. Kowe iso mareni watuk. Iya. Ning aku jajal ya padha wae. Mergo ngene lho, Nduk, obat watuk iki pancen akeh. Iya. 10.000 dalane, 10.000 carane. Ning sing judu ki angel ngono, nyampar nyandung kadang judu kadang ora. Iya. Kadang ana sing gur di ombeni diapet malah mari muruse. Iya ramari watuke mari muruse. Iya nggih wonten ngadicara merti dusun warga Nawungan. Iya mugi kanthi wontenipun merti dusun mereka para warga ing tlatah mriki sumrambaipun kalurahan tansah guyub rukun ya Nduk sing disuwun. Iya sartane muga-muga iki awake dhewe uga ndongake Sri Semara bumi sing mapan ana ing bumi kene muga-muga tansah semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah Dusun Nawungan sumrambahe munggahe nyang kelurahan Selo Pamiyoro. Boyo. Mergo nadyan kepiye wae iki tetep kepiye wae tetep sing jeneng merti dusun cara ngono rasulan utawa bersih desa utawa bersih dusun iki wis naluri adat turun temurun. Yo ora bakal iso ilang selawase urip. Yo ora yo ngono yo. Ora bakal iso ilang selawase urip tur meneh kuwi dhisik wis ana. Yo. Nggih, namung jurung pamuji sartanipun nderek mangayubagya mugi-mugi kanthi wontenipun merti dusun warga Nawungan mriki tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Para warga ingkang mapan wonten ing Tegal kepanasan dados petani tanduranipun dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Nyatane panene bawang wis apik, Nduk. Iya. Ora wis apik, jan apik. Jan apik. Iya. Ambune iki seger kae. Wis tak kira ana wong madang jebule, wah iki baguran brambang. Iya. Tuas arep kokoh tak kira segane teko kok ya. Iya. Heeh. Nggih matur sembah nuwun mugi-mugi ingkang
dados petani hasilnya melimpah panenipun wis. Heeh. Mugi-mugi ingkang nembe sekolah dipun maringi biji ingkang utawi nilai ingkang unggul lajeng saged kuliah yo. Kuliah ki yo sekolah, ora mung kuliah apa wae sing jeneng nuntut ilmu ki iso sinebut sekolah yo. Heeh, aku barengan iki sekolah yo. Jih matur sembah nuwun menika ugi wonten ingkang rawuh. Tamu undangan ingkang rawuh inggih menika sepisan saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Ya. Lajeng wonten ugi saking Dinas Pertanian Kabupaten Bantul. Lajeng wonten saking Bank Indonesia. Wah, ya. Lajeng wonten ugi saking Fakultas Pertanian UGM. Ya. Lajeng wonten ugi saking Babinsa kalian Babin Kantipmas. Lajeng wonten ugi Bapak Panewu Kapanewon Imogiri. Ya. Lajeng wonten ugi BPP Imogiri. Ya. Lajeng saking Bapak Kapolsek kalian Dan Ramil Imogiri. Lajeng wonten ugi Bapak Lurah Selo Pamyoro. Ya. Seneng aku ngrungokke yo. Lah ngopo? Wis ora kleru. Lambemu. Ya. Eh saya langsung bae. Iki limbukane rada suwe ya, Nduk. Ya. Bintang tamune sing tak enten-enteni. Ya. Nek ora suwe maneman wis dibayar ya. Iya. Mosok bayar larang-larang ming mang menit. Ah, ora. Iya. Iki komplit ana kene kabeh. Sopo? Ana Mbah Seono sijine. Terus ana Mbak Tatin, terus kari dhewe Mbak Anting lambang sih luar biasa. Aku jebul beda karo kasunyatane sebab e ning nggon YouTube ketok putih. Ya. Asline wah kaya kalender. Oh ya aja sok kaya ngono. Eh ya mboten menika namung gegojegan. Ya. Nggo Mbak Seono minangka cucu ngajurit kula aturi jemeneng kanthi support Metaraman. Ya. Tutuk. Lujeng dalu Mbah Seono. Walah, uripke bintang tamu kondang kok uripke mek ora iso. Biasane iki aku ki pupuran wis dipupuri kok. Wah, lah saiki dhewe apa? Nyekel mek wis dicekelke. Wah. Lah yo latihan nyekel dhewe. Eh nggih Sugeng dalu yo cah Bu. Milujeng dalu Mbah Seono. Wah, pripun sehat? Alhamdulillah, kuru-kuru waras. Ora takon kesehatanku. Monggo wingi barambro. Mau langgeng nek teng tanggal 1 ini kok. Anjir. Langgeng mboten napa-napa didangir. Nggih. Eh tanggal 6. Nun? Eh tanggal pira to niku? Eh pun sak ngarep sampean waton. Mulih. Kula niku le seneng kalih sampean mulih kokean ngawur niku kok. Ya ora kok le kokean ngawur. Nggih to. Nggih. Ning kula seneng banget. Atase dalang cilik lari elok-elok. Jen. Sing tua-tua ya wis mah keteng klincut. Ya sing sepo-sepo niku sing mensupport to ya generasi. Ya, wong apa-apa ki regenerasi. Ya, ndur, regenerasi. Sopo to le nutuke ora? Lah kirang. Lah kirangan. Ana to? Ndak nggih. Ah, krungu ora kowe. Krungu lho. Nggih, matur nuwun sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho. Nggih, alhamdulillah kula saged marak sowan. Yang pengangkah caos panglipur mugi keperanan yang penggalih gini mboten kita mulai mboten apa-apa kita langgeng wong sing jeneng kesenian kita nyandung lah leres ora kudu mulus terus nek mulus terus ratuk metu malo wah langgeng kaya wong gitu lanjeh ini kali Mbak Tatin kali Mbak Anting lambang sih iya tuh oke di diaturi jumeneng iya ini Tin rasa diringi apa diringi
diringi. Oh, diringi, ya, diringi. Diringi telutur ngono wae. Diringi. Jo. Piye rebake ndi laler mengeng? Lha piye to? Ora, ayo gek. Sing semangat no. Lah yo semangat yo. Oh, semangat ayo. Cek. Aku nek ora disupoti ora arep ngadeg. Yo engko tak support. Yo, supporte Mas. Seng dalu mbak Tatin ditrot Lestari Handayani. Hei, lemune ditrot kok ditrot. Lah kudu mantep ngono kuwi kok ya. Ditrot. Ngono kan penak to. Oh nggih, balane nggih wilujeng. Ditrot semene kok bekecot ya. Hei. Kok gak dene yo. Ngece tenan ngece Pak ngono kuwi. Ora ora ngece ting. Aku kuwi ditrot mergo gedhe. Lek cilik ora ditrot to ya. Apa? Apa? Ditrot. Nek gede titot ini nek cilik isih dimong mbokne ngono lho ala we gurare muni titit ngono ta we ora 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 ngalani nek aku iki ning wilayahku we terus ngapa lah aku sing duwe we ora tak omongke je jenengan duwe titit waduh alah malah parah aja ngono e wis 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 piye ta wong tuwa mah diajari. Nggih. Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu dhumateng Dedek Ucu. Nggih, welujeng dalu, Mbak. Ya kan isih Dedek to. Lah nek jenengan mesuk Dedek ana ya ora wangi. Ora, ora. Ngono kok Dedek, Dedek mangkelke kuwi. Uyut kuwi uyut ana, uyut. Uyut sae ana. Dodok. Hah? Dodok rasane Dedek. Heeh. Ha iya, iso. Wah, karo wong budhek iki ndelak. Berarti nek dodok niku kan nek titot wae sing gedhe. Terus sing titit mang sing cilik. Nah ini kan Dedek Ucup, ini kan Dodo Ono. Ayo ke, ya ayo kene. Lah iya. Iya ta? Bocah oh yo rasane syukur bocah cilik ra ngerti apa. Bocah cilik kok do omongane saru. Lah iya apa meneh sing tuwa kok. Apa pabrik kok? Iya. Nggih. Nggih menika kula nuwun nderek sowan wonten nawungan menika wis ping pira ya mrene, Mbah? Wis bola-bali nek kowe. Wis kepethuk karo Pak Lurah ya. Tekan sprene ya urung dibojo. Hah? Eh napa dereng, Bu? Bu, napa dereng? Ya engko nek Pak Lurah katuran minggah tekan ana dhewe. Oh, dereng gadah garwa. Mongko mau cedhak aku, Tin. Piye? Mongko to, Tin. Aja entuk garap aku. Lah ngapa? Aku urung ana le tak garap kok. Lah kek garap Mbak Tatin wae. Eh eh eh. Garap napa to? Eh garap apa? Ora tegese gojekan panggung ngono lho kaya. Aja salah. Are garap aku wani ragate apa piye? Ora wani nek kowe. Kok tak goleke utangan wis gak. Tekate gawake brambang ae. Lah. Nggih menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten mriki, mugi tansah sehat selalu. Amin. Lancar rezeki. Berkah barokah. Amin. Sing dereng gadah putra nggedang diparingi putra. Loh, ora bisik lho. Lah nggih. Lah nggih to. Sing dereng napa jenenge? Aku yo ora ngerti kok. Sing dereng gadah garwa nggih mugi-mugi angsal garwa. Kaya sapa? Kaya Mbah Ono. Mbah Ono. Mbah Ono. Pak Lurah tau ki terusé dereng gadah garwa. Kowe ya urung ta? Dereng. Ha iki di antara wiyaga. Pak. Ha iki di antara wiyaga iki milih sampean. Apa kuat ragate? Weh. Kulae mbok dijak. Kulae mbok dijak piye-piye iki tetep nrimo kok dadi wong wedok. Wo tenan ya. Tenan kok iki aku kula iki mboten ndelok rupa, pangkat, derajat. Sing penting iso memberikan kebahagiaan. Ah. Omonganmu. Etuk 6 sasi ya terus beras entek meneng wae. Lah iya. Nggih. Ya melu mangayu bagyo. Nggih, nderek Herman. Niki wae ya wis digawani brambang. Brambang. Karo
Ya karo panitia kene, petani kene, warga kene. Warga kene iki panen brambang. Terus iki nganake merti dusun. Nggih. Monggo brambange gedhe-gedhe lho. Lah ya kok sak brambangku. Aku arep muni. Oh, jenengan sadian brambang. Ora ndak iki omong aku nek le omong iki ndelewer-ndelewer karo. Lah ngopo? Ora apa-apa. Omong jenengan ora anti brambang kok. Eh? Duwene mlinjo. Peternak melinjo apa piye? Gercilik kan. Malah nek dibakar langsung pletrek. Pas dibakar langsung pletrek. Ya ta nek melinjo, Dik. Lah nggih to. Ala nek ngene Yusuf iki apa ya? Heh. Sing Pak Kok iki jane senimane do saat nganu to, sampingane bakulan. Eh bakulan apa? Bakulan koyok brambang, melinjo. Heeh, iki petani kene. Petani ngono. Lah kok jenengan gadah melinjo? Heh. Saya ngerti meng aku rasa. Ki, wong sesok nebas kene kok. Kowe ora ngerti nggon bab mlinjo meneng wae cah cilik. Ya mangan aku diduduhe mlinjo lak sing cilik-cilik warna-warni ku to, Bu. Mongko kaget tin aku rene iki. Lah apa? Iki kaya ngene iki merti dusun kok ngene iki. Iki swadaya masyarakat dhewe. Luar biasa. Oh, tanpa bantuan wong. Wah, luar biasa. Luar biasa semuanya. Lah kok nek gelem bantuane ngluwi. Nih iki dhewe wis kaya ngene iki. Hebat ya, Mbak. Hebat. Mongko ana kirap. Heeh. Kirape bare sing panen brambang ya kirap bergodo brambang. Brambang. Heeh. Malah ana wong siji kene iki duwe traktor telu, Din. Terus mulo mau bergodo traktor ki ana nek kowe mrubut kowe iki dikatutke bergodo, Din. Jangan mau aku ben dadi bergodo traktor. Ya ora, nek kowe jenset. Apa? Nek aku apa Pak D? Jemset. Aku harus Mbak Tatin jemset. Ora nek kowe. Apa nek kowe? Kowe kok ra cilik nek kowe. Kor bisa ditombokke kok 75 tomboke. Heeh. Kuwi melu seneng Tin. Biar nek yeah. Remen kowe. Nang nggon aku rawuh. Ngono ku ora usah mikir weno-weno. Ya nek sesuk meneh aku gak nek liwat jenengan. Lah ngopo? Pinjang male nek nanggap kula mboten saya lewat Mbah Siono nggih. Soale ning guntinge landhep tenan. Ngetok bayaran ngono to. Oke. Sehono kapan terkenal landhep? Lah kapan? Lah wong nggonku ki mbukul kok landhep kepiye to? Landhep iku nyatutan. Ora landhep dengkul. Landhep ku tegese iki. Piye-piye? Landhep ku tegese iki. Ora raudut to? Ora aku. Ya kowe yo ndak watuk. Lah idaman tenan lho raudut iki. Lah omosok. Seneng. Iya to. Ki dirawuhi Pak Newu. Nggih, mau sampun salaman, ming salaman tok ora ngopo-ngopo. Weh lah iya, salaman tok. Awas, awas Pak Penewu, awas, awas. Biasane kok Mbak Tatin ningin nyuwun lagu. Lah, ngono ki lho. Ki, sampeyane kudu langir. Sesuk aku yo pisan ki wae tin ro kowe. Lah ngopo? Aku ndremis banget kok. Kuwi aku gur ngandake biasane lho nek panewon kono-kono iki do Mbak Tatin ningi kuwi. Ning kono ra akeh bantuan. Lah. Swadaya. Pirang boro kowe iki urun sambatan. Eh. Aku njaluk bayar. Eh, lho justru swadaya aku mau. Kan aku di masyarakat kene. Kowe kan dienggo narik para wanita-wanita ben semangat. Lah ra ngono. Mula dienengke pendamping barang iki nggo ngono kuwi. Aku kok dampingi aku glundang-glundung. Tak dampingi malah tambah lara. Gimana nggih wonten dawuh menapa Mas Yusuf? Nggih wonten mamundutan ndi mau dulu Pak. Ndi malah tak guwang rono. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun tembang langgam jenang gula. Nggih. Yeah. Ke kalih ukelan nggih siap. Sepisan dipun langgamaken dipun jaip kalih dipun jaipongaken siap. Ingkang nyekan Mbak Tatin. Oh iya saking Mas Sumardi RT 01 siap. Yo oh, dhisik dhewe ngene iki genah iki ning sawerane teng kula. Ayo tembangane dhewe. Ora sudi lah sing disuwuni jenengan kaya. Ayo tembang aku yo sawerane nggonku. Alah sampean wis entuk. Apa? Wis akeh padahal ora. Lah dalang ki nak yo bayare paling gede to? Kala kae. Hah, jenengan gede ora? Hmm? Gede ora. Lha nggo garisan apa ora? Tin, kowe iki mesakno. Arep laris ki omane ya kur karo tengah. Kowe
Rungokke. Iya ta, Mas? Lah iya. Kowe iki ra dok mesake. Aku ora tau sing jeneng nampa resik ora tau. Asline 2 juta. Ning ning embo sing tuwa-tuwa ki rumah sakit. Dumeh cah cilik kok do diplekoto. Asem tenan. Ah iya ta, Dik. Lah aduh njaluk undangan bayar mongko ya wis tak undangi. Heeh. Sesuk nek dikon nek gemang, Dik. Eh, lah piye kok gemang? Ane entuk ra payu ya. Ya aja ngono. Lho gelem pokoke semangat seni budaya. Nek kula ki kelas budaya, arep ora iku kula ora apik sing penting. Oh, wis nek kuwi kan piye? Sing penting gawan. Nek sing jeneng gawan bayi iki ra usah diomong-omongke. Eh, Mbah. Padha-padha leraine rapik ya rasah ngecel. Heh? Padha-padha leraine rapik rasah. Kulo aku wani ngenyek iki ya karo sing ya rapik. Lah, nek aku apik kok elek kok ngenyek apik ya, Tin. Ampun, aku sayang, Tin. Alah. Iki gandeng kene iki akeh petani awak dhewe pentas kaya ning galengan. Lah ora jero ngono iki ning panggungnya rasa sedeng sing kene kebak mak-mak. Ciyut e. Hayo ngerti bintang tamune lemu-lemu ya. Ciut rapopo, ora iso goyang-goyang aku. Lah kok nek pengen goyang nang kono lho, Teng. Kono pupung jeblok. Kono. Iki kan ning dhuwur jalan raya to, Mbah. Lah iki nutup dalan lho, Mbah. Apa sampe kok. Ora ditutup neh mengo. Apane? Dalane. Oh. Wah, cah cilik yo tekono apa-apa wae. Aku kok cah cilik iki penasaran. Mosok dalan kok mengo iki piye? Lah nek ra ditutup, nek ra mengko kok mengo. Lah yo mergo dibuka terus mengo. Lah. Aku nek mengo iki kok kaya liyane dalan to, Mbah. Dalan apa? Hei, dalan tikus kok malah. Iki cah cilik ning kok yo. Cah cilik-cilik mah. Aku ora ngerti pembahasan ngene iki ya mergane. Nek ra ngerti yo meneng wae. Wae. Sing penting praktek. Lah ya praktek tanpa teori tidak bisa berjalan. Lah ya prakteke piye ya aku diajari sikik dipraktekke jenengan kali sinten ngoten niku. Ya wis mengko bareng Simbah kok. Nggih diwiwiti bawa kula. Langsung bawa kuwi. Lah kuwi ji akeh lho. Lah mbok yo ken kuwi menen kono sik. Hah? Menen kono sik kalih bawa karo tak wacane. Wis menen dalang adek iki dipurba dalang kok amah murba. Lah dalang cilik iki iki dalang. Lah ya sapa sing ngarani copet? Kuwi ra gaweane dek isih cilik banget kae. Ketoke gaweanmu to, Mbah? Oh, nek aku nyeler. Biasane cok nang pasar Imogiri ya. Ayo ya kok tak nggo ngayani kowe to, Tin. Ya ngalah masa aku mbok kayani mergo nyopet. Weh, copet ya angel lho. Isa. Nek ra tegelan ro trampe ra iso. Lah bener. Ngerusak kowe ndredeg kok nek ra tau ke. Dadi jenengan mantan copet. Ora ana kuwi kur nggo guyon. Guyon apa to? Soale Pak Suryane kaya tukang copet. Kuwi kok 2 taun. Oh. Alah. Karo cah cilik-cilik iki mah seneng aku. Cilik iki aku gedhe. Nek kowe gedhe, Tin. Aku ora tak omongke mergo wis apal. Wis apal apa? Apa? Omong ah. Jenang gula, Tin. Ya. Wah, wow, saya ngendang ya dikempit nah. No. Waduh. Ya ora apa-apa. Masa aku diandani wis gampang mengok. Nek kowe tok kempit aku lilo, legawa lair batin. Ah, kowe kepengen tak kempit ta? Heeh. Eh. Ya Allah, dalange kepengen tak kempit. Ya rene, lele lele. Ora aja to ya. Ora kebablasan. Gak. Oh, sing mbah we wong kok ya. Jebul kurmeri. Sengit aku. Ya di wiwiti bawa. Anje. Sang neni mah. Iki wis arep bawa mah ngomong kowe. Gek ora. Lah jak dalange kon meneng. Maksudnya aku kan wis mengo mau lho, Mbah. Alah wis gek ora, mengo ya mengo. Apie arep sawah sik sing mengo. Wis gek kono sik. Ya kowe mengkem. Aku kowe mengo, Mbah. Heh. Iki pancene silang tedenge. Silang tedenge. Wis ra iso pingkem. Ha iki nek ra ngene iki ra oleh dhuwit e. Kari siji wae tak tetheki kok. Ra apa-apa mah nggo keri-keri ya. Lah.
nek wis ngrasake rasa omong-omong. Ya ming mbok menawa aku urung tau ngrasake ya. Mbotin gak terus wae. Lah ngapa ta? Iki cedhak omahku ya. Terus ngapa? Bojoku nyetremeng. Kowe anggere dagel karo gendut mesti kok ngono kuwi. Gendut. Gendut ki sapa? Kowe. Ayo ro bojoku ya ora iso apa-apa. Sesuk mulane nek pentas karo aku rasah kon nyetreming. He? Eh? Rasah di streaming. Wis paten. Ya wis gek ora, wis mengo malah ora. Oh, gek ora Tin. Dene wis mingkem ngono mengo malah ora ono. Sapa sing muni gek ora mau? Aku ngopo? Ora ya penonton kok aku nek kono kowe wedi aku. Lah ampun Mas, lah ngopo wedi Mbak Tin? Ngono gek nembang. Lah ya aku ki arep nembang ki kok mau domong wae to. Lah wong kowe yo ganyi wae kok. Mingkem. Silir mbak. Yalah malah omong gue. Untung bojoku pas turu. Apa sih demok lambi gue. Wis gak ora ayo. Ya. Oh ya ayo ya. Ya ayo. Jare sesuwe. Yo ngalah. Bah. Eh, sampean ki sing sepuh ki mbok yo ngajeni lho. Piye ta? Wis arep mengko bareng kono kembang. Aku mah ngomong wae. Lah aku nyengerin bahasa ngono ora. Wis karo. Ajale wis jabe sak. Kekarane wong akrami. Aku mbren mripatku iki ora mergo ngantuk ning pedes. Aku mau nang pawon oleh godhok wedang kayune telas. Lah nek mripate pedes mbok diombeni. Tak ombani mau ndlewer-ndlewer tekan ndi-ndi Tin. Mripat kok diombeni. Ayo mbok men wong calemmu iki sak uni-unine. Eh biasane nek kok pedesen tak ya diombeni to. Heeh. Wis manut wis diyani wae, diyani. Tak manut wae ya le. Nggih. Aku yo anyel karo jane. Pawi iki malah domong wae ta penonton iki. Ya yo seben lah yo. Saben nggih Pak. Ya wis ora sang ngurusin jaba ora. Jaba barang tok urus. Lah kok kromo lho. Gak bojoku ngurus aku kowe wis nesu kok. Jaba. Wani neng ngurus jaba mbok ngurus jero. Jero ki sing endi? Sembuh lho. Bocah yo nridike ra lok ilok. Sapa ta? Weh, tenan. Kuwi agek SMP. SMP urung nek SMA. Wah, wis. Popo dipangan. Eh sing salah sing tuwa-tuwa iki kok. Yo ora apa-apa. Sing tuwa piye? Mesthi yo ngono kuwi le ngajari. Aku ya setuju. Talak. Ya. Lepot pisan kena pisan yen ka ono penekanane barang. Ono penekanane. Walah yo. Yen angel. Angel ka. Ah.
kerjane arek ngopo sih? Ora ngopo-ngopo lho, guru nyaut-nyaut ngene wajar. Ora bawa kok senengane ganggu lho. Lah sak gelem ku. Nggih, Mas. Nek ra daleng lak sikut meneh. Sikut, sikut genti. Nesu tatin. Lah aku diganggu lho. Lah larane. Nggih, ya mong terus iki. Eh, njak terah demit iki sok ganggu kok. Oh, ngono. Oh, ya wis. Pian ngomong dhewe. Langkung tan kenati nembas sini itu naunan gini ngapa isi? Konco ke SMP kok buangat deh nah, terus ngapa? Pembian ngapa nih SMP? Oh apa nakal lah orang ketemu ke do tuwek-tuwek kabeh aku mau ditekoni ya kaya dong-dong kan konco SMP? Iya padahal? Kelingan ra? Orang hancur lo lah wis do tuwek nanti wis pangling ya gak aku untune ya wis orang komplit. Lagi janet untukmu dolan nanti toh mbak? Biar tak ureng-ureng terus lu ngodewe. Saya kira Bali. Ah Bali. Walah, mbok diganti no lo. Diganti. Yo tak ganti mah dokter mureng-mureng ya. Lah kok mureng-mureng? Lah tak ganti untuk toh. Di pasangnya untuk palsu ceplak-ceplak. Mbak San tak bayar duit palsu ki nesu. Lah kok iso nesu ya? Nesu. Aku lah kok nesu sampean pripun dok? Lagi duitnya ini palsu, lah untungnya ya palsu kok. Wah iya iya. Oh alah. Ya nerima kaya. Akhirnya di jaluknya di tereli mana. Rasih itu. Rasih itu. Iya. Oh lambangannya ra omong. Menika kalian Mbak Anting buatan. Mbak Anting. Yang buat gaiting sama linggo wey. Aman juga ini ketoprak ya. Hah? Ketoprak antara kalian berdua. Lagi kira ketoprak kok. Ketoprak. Kowe iki nang kene tak kok nyanyi. Lah sampean ngomong wae kok. Lah aku tugase ya omong nang kene iki. Lah wis kedo omong-omongan kuwi. Oh, oh. Eh nembang yo. Ya. Sapa sih? Kike rasa rebutan. Aku ki njak cah bagus rasa rebutan. Ya ampun, lah iki rebut lagu kok arang darani rebutan jenengan napa piye? Ya karo wong sudo rumangsa. Iya dimaklumi. Hai jenengane pun ketuwean nek kangge kula. Ah karek marut. Kaya kambil. Oh.
penting apik. Apik kok ya. Ya mulai tekan KDI apik ya. Lidah. Liga. Lidah. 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 Ora tau ndelok TV ora tau ndelok TV kok aku. Oh KDI. Lidah dangdut. Dangdut kuwi disiarke Trif TV ngendi? Indo. Indosiar. Indo po Indosiar. Indo. Indosiar. Beda. Nggih, Mbak, anteng kuping. Iya, pun dipinangkani niki wau.
sarung jagung, kok sarung jagung? Jenang gula. Ya aku mau cono pamundutan sarung jagung itu tadi kita sarung jagung. Engkang kejawan monggo ngiyop gih, kemah. Gih Pak Bu, engkang kejawan monggo ngiyop. Nanggak ke tanah kene ki subur. Deh walang gih. Hutan kene ki. Hutan ki nggawa berkah mbah. Ayo. Gih. Abeh ono berkahe. Enggak. Orang-orang ya, acarane ya ono sedakohan barang. Nggih. Sedakoh ki rejekine ya apik, bolak-balik. Ya ora. Berarti Pak Lurah kudune sedakoh. Ha ya engko diaturi munggah kok. Nggih mangaturi mawon mboten lho. Nggih ta? Lah nggih, diaturi mboten lho. Nek kersa apa-apa ki ora kena meksa. Nggih. Ya mboten napa-napa. Lah pripun niku pamarbone wonten Pak Dalang? Nggih, nderek. Kula ki mengkari manut nek sing ngeten-ngeten niku lho. Alura? Sinten? Lah monggo. Nggih. Badhe ngendika menapa? Wonten mboten? Wonten. Yo. Disepati, nggih. Oh, nggih, menika Pak Lurah katonan minggah panggung, Pak. Pak Lurah. Enten jebule to. Nika Pak Lurah. Lebih mlampah, lebih mlampah. Oh nggih. Nggih. Pak Lurah mboten kersa. Kersa menika lho nembe mlampah. Oh, lagi nek kok dadah-dadah ki ngopo? Dadah iki teneng say hello. Minta jalan lho. Tak kira Pak Lurah mboten kersa minggah lho, Mbah. Mergane wedi kali Mbak Tatin. Oh, Mbak Tatin ki sen medeni. Tatin ki ra medeni. Ora. Lah pripun? Iku wis seratine aku kok. Wong iki ya wis kepanggih kok. Sing pundi niki Pak Lurah? Ha iki kowe ra rung ngerti to, Tin? Dik kuwi anting iki ngerti lho. Oh niki. Lah iya. Ya Allah, bagus e, Pak. Pak. Oh. Waduh. Menika ngagem mik-mik-mik. Mik, ora mik. Lah ngopo to kok oleh gagas ngono lho. Lah sak gelemku to ya, wong kuwi ya beda kata iki beda makna lho. Iya, nek mek iki apa? Hmm? Oh, dereng-dereng dikono. Yo, Pak Lurah kowe yo nyedhetke rong iso kok. nek Pak Lurah yo maklum, lan jenengan opo wis? Lan jenengan kuwi kok. Pak Lurah lah wong dagelan iki ora iso kok. Pak Lurah kowe. Mosok yo ora tau iki ndelok kaya ngene. Anggonku anggere tak jokke ngono. Nggih, sugeng dalu, Mbak Ating. Pak Lurah Salim sik, Pak. Nggih, Salim, nggih. Nggih, sungkem-sungkem nggih. Mbak Ating nggih. Pak Klawor. Duh. Sihono. Nggih, Pak Sihono. Nggih, Sihono apa Klawor nek iki? Sihono Kliwir. Sihono Kliwir. Klawer. Sugeng dalu. Klawer. Nggih. Iki oyo. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Jelange cilik ning mantep suarane. Wah, ampun wae. Iki Pak. Sugeng dalu niku nggih, Bang. Iki Pak cedak sing mantep-mantep. Nggih. Mantep-mantep. Mantep gede-gede. Pak jenengan tirase dereng gadah garwa ya? Allah. Takon. Harap tenang. Sik kandha sapa? Pak Sihono ingkang ngendikan wau. Wow. Kudu aku sik Tatin. Yo tumbak cucukan gah aku. Ngaku. Iki sapa iki sing bener? Mbak Tatin iki infone ya saka ngendi? Jenengan kula. Pas sik jeneng kula tak tanglet panjenengan sik Hadirono, Sadirono. Jembe Tatin. Panjenengan menika janipun sampun gadah garwa menapa dereng? Dereng kathah. Dereng setunggal. Dereng kathah. Dereng setunggal berarti dereng. Nggih, dereng. Wah, jadine bayare mlumpuk, Tin. Masak dereng to, Pak? Wayangan iki iso tonjo. Mau jenengan mboten pengen to, Ma? Nggih, kepengin, Mbak. Dan jenengan terlalu isinan paling, Pak. Mboten isinan malah mboten pati isinan. Nika anting dereng gadah garwa mbok bilih panjenengan ngersakaken. Mereka mirah mawon mboten mahal. Mboten. Ngersakaken. Ngersakaken kula napa sinden-sinden, Pak?
Pun ampun nanteng cilik kok kae gateli kuwi. Niki pun wonten kira. Nek mau pun kalih ngobrol kalih kula. Nggih. Masih. Oh nggih pripun? Kula ajeng dipek bojo. Nggih niki mau pun jenengan angsal perkot saking butuh nggih ndire. Pinten yo? Napa? Nika mau pinten niki? Oh DP ta? Oh DP. Duit panjer. Nggih duit panjer. Tanggal 2 Januari. Nggih. Wonten pundi? Wonten butuh. Wonten butuh. Nggih, mau sampun nggih. Nggih, menika nggih wonten simbah-simbah kula. Oh nggih. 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 Ora saru Pak Lurah. Lah Pak Lurah teliti banget teh. Mah bayar brang tekoke. Lah nggih, lah niku ora kalih kula anggenipun transaksi. Oh, ngaturaken menika rak kalih kula. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih, sami-sami mangke nek kenal Pak Lurah rak diundang teng pundi-pundi. Nggih. Lah nggih, siap. Kalih Dek Anting. Alhamdulillah. Nggih lho Pak. Nggih. Nggih, monggo Pak badhe ngendikan menika kagem warga masyarakat yang kawungan mriki. Nggih, wau sampun kathah anggen kula matur. Sing penting monggo wontenipun pahargan dalu punika. Nggih. Kita syukuri senajan udan gitu. Wah, anyep. Dan menika anyep lan beto berkah. Nggih. Amin. Mugi-mugi masyarakat wonten ing nawungan mriki dados masyarakat ingkang guyub rukun. Amin. Amin. Golong gilik. Amin. Sengguh ora mingkuh. Amin. Sengguh ora mingkuh iki artine semangat tanpa batas. Nggih. Kagem rencang-rencang ingkang kala rumiyin wonten Brebes. Pak Sawab wonten mboten niki? Wonten, wonten, wonten Pak Sawab. Nggih, Pak Sawab wonten, Pak Juari nggih wonten. Nggih, komplit. Pak Kawit lan kanca-kanca sanesipun menika janteng Brebes kawan dinten. Gayeng sami-sami padus tukang pijet. Lho. Nggih. Kok ning mboten nonton pun dalu dadi niku mboten nonton iki. Pun padus tukang pijet. Nggih, matur nuwun. Pak Dalang Mas Dik Dalang nggih. Nggih, Dik mawon. Mugi-mugi pahargan wonten dalu menika saged mahanani barokahipun wonten ing sak kubaning nawungan lan ugi selo pamiro. Amin. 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 Monggo dipun lajengaken. Mboten ngajenge nyekar napa, Pak? Jenengan. Nyekare nek malam Jumat kliwon. Nek ora maksude nganu. Nggih. Menyanyi. Nggih. Nyawer ngene nggih. Nggih. Mangke napa ngaten. Nyawer niki pun kula cepake. Alah. Gandeng niki mandiri to. Nggih. Mandiri merti dusun. Krungu-krungu kula niku le do pasokan niku nggih rada kathah. Nggih. Nggih to. Lah kula mung nyawer 500 nggih panitia. Mangke kula sukake teng mburi. Lah terus mangke niki napa nggih niki, Pak? Lah. Kita Pak, Pak. Oh. Oh niki ajenge dianu Mas Dalang mawon. Siap, siap pun niki, Pak. Pundi, Pak? Mas Dalang. Pak. Ora entuk, ora entuk. Nyawere mangke ten nguri, Pak. Lah mangke Mas Dalang niku ora terus mlumpuk to. Lah jenengan-jenengan mungkin mangke komanan ra ngeten niku. Wah, sing niku sing ngomong sinten? Nggih. Sing kondo sinten? Aku entuk ra usul aku. Kok jenengan langsung mawon ten kula kali Mbak Tati niku lho. Hehehe, ora pareng kok ngono. Saking Pak Lurah, saking Pak Lurah Selo Pamiyoro. Monggo warga kula wonten nabungan, alhamdulillah. Kula nggih sering mriki wonten kelompok tani ingkang pinunjul. Nggih. Wonten Selo Pamiyoro kula ngaturaken wau traktoremun sing metu pas 17 nika luwih saka sewidak. Wedian. Pari topenge nggih sae. Wonten malih ingkang dipun pimpin Dik Berliana dan teman-teman menika tampil wonten gedung Vandenberg. Oh. Menika seni budaya nawungan menika pancen luar biasa. Jee. Semangatipun luar biasa. Brambang bawang ibu brambang merahipun luar biasa glowing. Apa tayub kuwi telung belek diparani nggo joget to? Nggih Pak. Nggih leres. Ono sendang telu kuwi nggo tayupan kang antak. Lah nggih. Lah monggo dipun lajengaken anggenipun sami makarya nggih. Adik-adik saking isi niki sebagian nggih. Isi. Oh nggih. Lho niki nembe kosong sedaya Pak. Oh nggih ngene iki. Nggih. Matur nuwun Mbak Anting, matur nuwun Mbak. Iya, Pak. Sopo ayo? Mbak Tati. Sopo ayo? Mbak Tati. Nek ora dicedhak iki mesti lali. Supre, supre. Tin. Nah. Minder. Ora usah lali to, Pak. Jenengan pun kepanggih kula ping pinten? Pun ping pinten-pinten teng kene kula nggih kepanggih teng Gedung Jati. Nek ora tau nyawer to. Nggih. Nek kula niku mencarikan tapi dengan cara seperti niki ta wau. Oh. Nggih mangke wonten tesih kalih malih. Oh nggih. Ning dereng kula bocori.
Lah. Nggih, terus kali mawon. Disogok men. Tenang mawon nggih. Monggo dipun ajengaken. Matur nuwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, Mas, selalu Pak nggih. Eh, salime cukup aku. Ya, disepati gundul-gundul pacul. Wong gundul-gundul pacul piye to? Iya, Din. Aku jane ngejak anteng ki isin aku. Iya ta. Ora iso dikontrol lho. Mosok palurah kok kon nyepati gundul-gundul pacul. Ah sampar ki yo saya parah kok yo. Kowe batine Pak Lurah karo mandhape bintang tamu kok dremis. Mula aku yo tengok isin. Lho iku ki strategi pemasarane Bu Tati. Wes strategi dremis. Eh, dewangi dremis wae ra metu kok. Lah nek kowe le njanu yo le ngrayu kaya gondes kok. Apa gondes? Gondes siapa? Kumbian Bali. Gali. Aja dadi sindang wis nang terus. Terus kowe wajahe iki wajah-wajah galak. Ya aku tergantung lawane. Nek lawane alus aku ya iso alus. Ngono lho. Lah gene Mas Tulus kae sak seprene gering. Ngerti-ngerti ya. Wah, lah arep kethok ya. Nek ora mergo sampean galak ra ya ora mungkin to. Ora ya, aku ora galak teng kono sing ngendang kuwi, tau tak galaki apa? Ora. Ayo makane lho. Mergo ora tau kepethok. Mergo kakak kelas sampean, kakak kelas lo kok galake. Kaya aku sebenarnya yang sampean galake ra dadi kaya ngene. Tapi aku nek ra digalake nakale ra umum e. Ya men. Apa? Iki ora kondo padu. Neng kene iki caos panglipur. Aku kan bola-bali bilang, aku iki nek tergantung lawane, nek lawane iki omong wae, aku ya melu omong wae, ngono lho. Nek ngono aku tak meneng wae. Ya aku ya tak meneng. Oh, ora sithik-sithik ora ubah. Sudah. Iki dalange wajang padu kaya ora senengane ora. Piye makane? Pak Lurah Selo Pamioro niki ngersake sing penting gayeng lan warga Selo Pamioro remen. Ya. Oh, nggih. Nggih, bebas dengan Ritin. Tak sekarep. Ritin nek saka diwaca nek nggo kowe nek. Gua diwaca, heeh. Fragmen Suminten Edan dari Ibu Juminten RT 02. Nggih. Iki piro iki ya? Rp200.000. Isih kurang mesti. Hah? Isih kurang mesti kuwi semono kuwi. Ya, tergantung edane kepiye. Kok nek njaluk edan ya 1 juta. Lah rene iku wis karo tengah punjul sedan kok nyambi ngrampok. Iki durampok rentenir. Rentenir. Ya wis dilekasi framene wae. Iki napa niku sing pamundutane Pak Lurah niki di framen iki mau digabung mawon. Framen. Nggih. Kalih sinten? Mbah Sono kuwi. Ayo mumpung isih rada sehat. Lah. Ayo. Mengko wis ra iso. Ayo. Ngapa? Eh? Kok langsung ngatrong? Aku ki ngabani. Ya di lokasi. Berarti jenengan dadi apa? Lah mbok wis tuwekan kok ngene iki apa? Subrata. Broto. Saya Tin. Sapa iki? Ateng. Disiarke Mas Dalang. Nuwun para miyarsa. Terus bagian ketoprak wonten ing dalu punika dipun salirani janipun ki seono. Kok dadak guyu ing apa? Kowe kok karo gumoh to mana? Cerma resan. Hah? Kelampahaken suminten edan mungkur encang-encang pun sepati gambyong piye ta gambyong pare anom. Broto, Ten Mas. Diceluke iki. Ten Mas Broto. Oh. Mas Broto kaya buta. Oh. Ten
Sumin, Mas. Loh, iki kaya Suminten. Inci kula Sumin. Putrane Waruk Sucoco Darmo. Inci kula atuh-atuh panjenengan rawuhipun kok ket mau mboten rawuh-rawuh to nggih? Aku urung iso bolos. Terus saged bolos menika saking pundi? Rupane saya sinau. Sinau menapa? Sinau apa wae? Kowe kok ilang iling. Sumintennya gegedian nih. Jaluk ganti mami. Lah panjenengan menika mbok nyaket mriki to. Kula niku sampun ngantu-antu saestu lho. Iya. Den Mas. Apa? Kula ajeng omong, ajeng bicara sama kamu. Silakan. Boleh? Oke. Ketoprak kok kamu. Ketoprak bahasa Indonesia. Tatap mata saya. Nih. Ah manggilane. Gambar kene ngono ya. Apa? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Aku ki wis ngerti yen sliramu ki tresna karo aku. Ning ora. Lah terus pripun? Mula aku kedarang-darang tindak nglangke ini mergo ditundung karo Kanjeng Rama, mergo arep didhawuhke, waduh keselira lho. Apa kuwi? Apa? Mbuh. Adidhawuhke karo Suminten aku ora gelem. Rama duka aku ditundung. Panjenengan mboten kersa? Nek semono kuwi jane nek wis ngerti gelem aku. Lah nggih menika sampun adep-adep man. Kula nggih sampun apa kuwi jenenge sampun tata-tata. Sampun ngendika apa? Heeh, wis sak karemu. Kula sampun matur menawi kula menika tresna kalian panjenengan. Panjenengan pripun? Ora iso. Lah kenging menapa? Lali ranggo mantrol. Heh. Piye to? Heh. Panjenengan tresna nggih, kalih kula nggih. Eling to. Eling napa? Emot. Ngemot. Panjenengan pengin? Ngemot. Waduh. Ayo kek ngono. Bengi-bengi. Ayo kek ngono. Aja kaya ngono. Kowe iki ngapa ya? Nyumanggake ngene iki. Kuwi aja eling wae to. Panjenengan aku ki ora tresno, anak tresno aku ora tak rewangi jengkar kaya ngene iki. Apane? Semerepet. Panjenengan kok mboten tresno mergane ngopo? Mergane kuwi atase anake Warok. Bocah wadon aku pas nenggo namu aku ngelak kok tok unggoke degan kowe menek. Lho, menika kan saking tresna kula kalian panjenengan mbok kula menika menek kambil pirang wit yo tak lakoni. Ndadekke penyakit. Lah kok iso? Mripatku kram. Wegah kedhep. Lah kok saged kram? Weruh kambil. Apa? Itu prak tenan. Iki ra kena dienggo alus, aku rasa boso. Jane tresno ora karo aku? Aja kaya ngono. Tresno apa ora? Aku ki kepiye iki? Piye? Piye apike piye cah? Ae sembuh. Rasah takon ngono-ngono anane ming aku karo kowe. Aku tresno karo kowe, kowe tresno karo aku apa ora? Tak wales kowe. Yo nya. Nya. Aku karo kowe. Aku karo kowe. Ora tahan aku. Ora tahan apane? Heh? Ora apa-apane. Tenang. Jawab to. Bapakmu ngidam kinjeng tangis ya. Lah apa omonganmu nyentir-ntir kala. Lah panjenengan meneng ya aku omong seru ya ora dijawab-jawab. Ora. Aku tak omong sepisan meneh. Apa? Eling. Kula ning pun eling. Kowe iki tresno karo aku ning aku ra tresno marang sliramu. Sebabe apa diomongke? Mergo gedhe kok tak cilekke. Kepiye carane? Nek nggon kuwi aku wis cocok. Lah terus ngopo kok ora seneng karo aku alasane apa? Anggarane. Aku ngono ae kok ya tak bantu wis tak bantu. Kowe arep ngopo dalange arep ngopo? Lah apa arep rabe swadaya. Ya ora apa-apa ngecok kowe. Kok tak sangangi ragat, sing penting ijab nang KUD. KUA. Nang KUA dihijabke selesai. Wis ngono. Heeh.
Wah, dadak gawe proposal iki. Donatur, donatur. Aja ya. Mboten. Kula sampun ati kula menika sampun mancing wonten mriki. Tenange. Heeh. Alah. Piye tak bukake apa piye? Tak bukake. Tak bukake dhewe. Tak buka. Iki tak bukake ben ngene. Tuku ceng. Monggo dipun buka. Wah. Kula sadean iki. Anteng ke blok. Katroke apik e, katroke. Hah? Katroke apik, jarike. Iki nandake, Mas. Kula kinten iki niki jarik to nyelempet. Bakno iki katok to? Katok. Apik, Mbah. Tak tukune, Mbah. Heh? Tak tukune, Mbah. Apa? Tak tukune jarike. Mosok dalang gelem sisane dagelan. Weh, la iso. Tak tukune sak dudukane, sak isine, weh. Mbangane sisane yuyu kangkang to. Hah? Aja ya, Dok. Rina wangi. Setiati rajudek piye lali ranggawa obat e. Kuwi nggawa kuwi ana kuwi nang kene ana P3K. Hah? Obat apa ta? Oh nek kale digokur pil ganyik nek ka. Tanpa bantal. Sedan tenan marang slirane panjenengan estu purun kalian kula Kang Mas. Ya wis. Ya wis apa? Nembangmu mengko iso mlebu ning atiku. Kowe bakal tak tampa. Saestu? Tenane. Waduh keseron. Lah kula saking senenge lho Tin Mas, kula saking senenge. Ning yen nganti tembangmu ora mlebu ning atiku, aku le mlebu ning gonmu. Tegese tembang. Aku malah seneng banget mbok saiki wae le mlebu. Wala geleman. Lah meneng kae kang kula, kula pingini nggih menika lho Tin Mas. Aja ya. Walah tulus, tulus kok ya melu. Lah ngopo? Gelem nggih? Ora. Gelem nggih? Aja. Gelem ya? Ora. Gelem ya? Kagak. Gelem ta. Nek aku nek ora gelem aku karo dalange lho. Hah? Karo dalange. Aku yo wegah, gilane. Ngapa? Apa-apa kowe? Gilane. Gilane? Heeh. Ora tau ngrasake kok meneng gilane. Aku ki pabrik kok tau setori. Pabrik apa ta? Hah? Pabrik apa? Krecek. Tansah gumawanging. Awah. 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 Apa sih? Awah. Oh. Awah, Pak. Netra. Netra iki mata ya? Ya, matane jenengan. Ora. Seru. Ati kadung tresna eling ya ten disawang diperiksani para kawula rak ya angsini-sini to anggap bae ki anane guru wong loro dunia milik berdua. Hah, padha sing diamange dalange kae. Menen nek gempa kor wong loro le oyak. Ya ayo gempa-gempa nang. Ayo. Gak ngutin. Kok tin to? Teng. Lah ngopo lho wegah? Wong ya ayu jelas, lemu ya jelas, kok ora usah dadak anggo kasur, ngono lho. Pertunjukan opo lelakon koyo ngene iki? Aku ora gelem tenan, Tin. Tin siapa? Alah yo, alah ten. Aku nek jenengan mau aku edan lo ya. Mongko aku nek edan wudo. Piye? Yo pilih sing edan ngono nek. Edan. Oh, dalange. Pengen ngerti. Ya edan ngono. Ah, piye? Cah
wong cilik ya rasa macem-macem. Kau nak jogah. Lah piye? Enggak kena kasus. Weh, sosialisasi kok kasus biasa. Weh, lah wong waras kok nyenengi wong edan. Wis ya. Ane sing penting sing penting. Sing penting karo aku ya. Heeh. Aku padamu. Mas. Mas Yuzo. Tak kira Mas Broto. Mas Brotone ra gelem. Gelem ana. Wis poel. Poel kae ora apa-apa sing penting muni. Ayo ngono. Suminten bocah ayu. Iji. Oh. Pripun Kang Mas? Oh, makne tole. Omah apa? Ora makne tole. Eling yo ten. Tanlinya hamong. Hamong. Sliramu. Kebale. Hah? Sa temah loro as moro minten kula upama judu sesuk rak ya kasembadan rasah tok oyak-oyak engko nek wis aku sehat ngono lho jenengan menika napa sakit. Ya lara. Lara napa nih? Lara atiku. Atine tak tambani. Mergo ngampet jane ki aku seneng. Kok ngematke kene terus ngapa to? Kok ngematke kene ngapa? Atiku atimu. Ora. Ngapa? Hubungan ati. Bandule gedhi. Bandul apa? Kalung. Iki lagi bandule urung liyane. Oh. Liyane wis dolan dhewe kok. Dudukane kalung. Weh. Gulu. Iki ndak marah-marah. Iki dalange jane kepengin apa piye? Ora aku wis duwe dhewe. Wis minten. Duwe sapa? Apa? Kalung kuwi lho. Piye? Aku ora tresno tenan. Ora tresno? Yen ngono lunga. Lunga. Ah, kowe nyonyo aku lunga. Dumeh wis bayare tak kekke ya kowe. Lah ngapa aku ora ana gunane aku tresno karo wong lanang? Aku ibaratnya aku ngemis-ngemis terus neng ora dikek ke aku. Ya karang rong mangsa ada kene opo. Nek pancene panjenengan mboten tresno kalian kula. Mang. Semingkir saking mriki. Oh, yen ngono lah kowe melu ora? Kok melu ora? Iya toh. Aku ki yo bingung ngono lho. Are tak tinggal kok gede blas semono. Aneh men. Lah jane arek kepiye nek gelem yo nggari ayo. Delok tangane ngene iki. Sing kene. Ngono. Ngene. Lah jak kok aja disuweke iki iki. Ngene. Dadi siji. Penak. Terus ayo. Marilah kemari. Hei. Mah kaya gerak dan lagu. Nek ora gelem, nek mboten purun, sumingkir. Ya wis, yen ngono aku tak lunga. Ora edan. Kesuwen. Wis ana sing muni entek wektune. Aku nasaran le budhe. Tuh, kon nyanyi wae. Nyanyi Tin kowe aku wis ngganggu. Aku tresno kowe tenan nyanyi yo Tin. Yo Tin anu lanjutke langgame mawon. Langgame apa piye? Kadung tresno. Oke, siap. Kali banteng. Kali banteng. Oh, kali banteng. Wo anteng mengko. Ambyak mahur ngono kae apa sing? Mambyan mayon. Mambyan mayung mengko. Heeh, Banyuwangian yo. Wis saka bapak sing bakul sate. Heh, siji sate iki Madura. Ora kok kene ya ana jajan sate kok. Kelak beda ngono lho. Yo. Yo. Lamat mus kanon dijani Oh.
itu awas. Jogete ya apik lho, Teng. Sesuai suwe ora sah anu limbukane suwe tekan jam 1. Moh jam 2. Hah? Tegese moh jam 2 ki jam 12. Oh, iya. Ora pokoke ya wis sak. Nggih, warga kene iki remene limbukan gara-gara hiburan. Ya. Manut. Nggih, iki nawala nenek. Saking Pak Untung Abikom Indonesia Mbaturutno Wonogiri, semoga masih tambah sukses saya selalu. Amin. Sugeng dalugi kagem Pak Di Sehono. Ya. Mbak Tatin kalian Mbak Anting sing gemeske jarene. Ya. Muga sedaya sehat-sehat. Amin. Selalu amin. Matur sembah nuwun ngersaken kembang rawe sawaripun transfer 150.000. Ya. Kembang rawe. Kira-kira direncangi. Wah, iya. Mbak-mbak Waranggono menika. Nggih, menika gentosan kali Mbak Anting. Nggih, sapa? Nggih. Ben pandangane ganti ora kon blenek. Lah nggih. Antre ya Din. Ayo ana Mbak Niken. Mbak Niken, Mbak Niken. Heeh, iki idola lho, Nduk. Iya. Heeh. Ayo Mbak Niken, sing endi to?
Nemene kok iki Mbak Niken nggih. Ya ayo yo. Oh ala iki lho sing gemoy. Heeh, gemoy iki opo? Biasane ora semono kuwi. Lah pripun? Asline ora mboten semono. Lah seminten, esok pinten? Ana seminten. Ya mriki wah. Sedengan. Sedengan. Heeh, bener sedengan. Pas. Pas. Ten beda ten. Nek iki rada nyumlik. Napa nih Mbah? Tegese. Nek niki mengo mboten. Nun? Mengo mboten. Mengo ning sithik. Oh. Okay. Senengane kok mengo mingkem. Mingkem. Kembang rawe nggih, Mbah. Kembang rawe. Iki wis umuran ra aku mesti. Ata? Ngerti. Ya. Semono ke umure. Yo ngerti saka kerutan wajahe nek jenengan jelas to. Oh. Kita ora disetliko ya. Nek gonku ki ra ono kerutan, wiron. Malah parah. Wiron wis dijahit kok. Nek ngendi kowe tin mang ngesuk-suk wae sih. Kok tintin terus kok. Ngating, ngating klerutin wae tin mau kejanan kowe terangane. Lah tenan to. Heeh, wah klera-kleru. Untung urung edan tenan kae wae. Anu sumintene. Pak, sapa ta? Mas Da ya ning Mas Da. Pak ora. Mas Da. Kowe arep ora iki. Kowe nandake nek rung tuku kaose kowe. Aku ki bukane ra tuku kaose. Mengaku aku kan terbiasa karo wong tua-tua to dalange. Mula mula pinter. Lah iya saiki ki karo Mas Dalang, Mas Emas. Heeh. Sampeyan kelas pira ta, Mas? Kelas di, kelas 3 SMP kula. SMA. SMP. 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 Yo atuh banget ro aku. Lho lah atuh. Mula ngebis. Ora maksudnya ado banget jarane. Terkena sinden ubek ya iki. Ora apa-apa ado ya pas ya engko ya. Ayo. Biasane sing wedok luwih tuwa ya ora apa-apa kok. Ora masalah. Malah ngajari kok. Hehehe, cah cilik-cilik mah rebukane. Ya kan kita mempersiapkan masa depan yang lebih baik. Lah, aku ya masa depan. Lah aku siap e. Lah jenengan wis depan kok e. Wis kemajon, wis kemajon, wis kemajon. Oh, nyonyor. Iya. Kembang rawe monggo. Monggo. Tangan, bancor ngomong.
Ampun, halus sekali ya Pak Sihono. Jogete halus, Teng. Bedane karo Bu Tatin apa? Bedane. Wis tak omongi Mbak Tatin iki galak. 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 Galak tapi kan idamane jenengan to. Lah iya no. Lah piye to? Kenapa suka wanita galak? Karena bisa melebihi kegalakan istri saya. Waduh. Terus sekarang jadi istri kedua ngono apa? Ora gelem lah Mbak Tatin. Setia. Ora gelem. Tatin ki angel. Wayang sekotak ki sing setia ming siji, Duryudana. Mergane? Mergane. Oh, bojone kan ming Banowati tok to. Hah? Bojone kan ming Banowati tok. Iya. Ora apa-apa. Setia. Siji wis rasah neh-neh. Aku siji wis ning koncone akeh. Piye to? Tegese kanca srawu. Sampeyan iku kudune simbang ngajari aku sing apik, amane sing cilik. Heeh, engko Pak Pung ya. Aku. Aku mau nek Pak Pung di apa didusi jenengan. Lah ngopo? Gila. Ya kudune lek gila aku. Lah kok iso? Ya Tin, oh alah ngopo kuwi? Nggih niki wau wonten pamundutan apa? Apa? Apa langsung Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Iya. Siap. Langsung ke Malo. Gerejakan Banyuwangi nggih, Pak, Bu. Gerejakan iki. Enteng. Nggih. Dibawani mboten? Ya iya. Bawani, bawani. Kali disenengi iki bakwane, Ci. Oh iya. Dibawani mboten, Pak? Ra nyawer. Kowe iki dicekake rene iki ya kuwi le disenengi bawane Banyuwangi kuwi. Lah iya, ben aku iso mbayar kos. Woi sih kos kowe? Iseh, aku iseh merantau. Malu aku. Lah. Golek kos kosan liyo. Kah aku. Ayo lah, seneng enak Banyuwangi. Ya. Mambiat mayong pa. Do diarep-arep ki ngono kuwi, Teng. Aduh mlengeh to, Dan. Mlengeh jak kaget dong wae. Aku wedi bae untune ucul. Kok bae bang tok sangkut-sangkut. Aku sok nemu ning dalan. Sok nemu ning dalan, Teng. Dalam. Kowe iki nek ngonek-ngonek ki aku wae bojoku. Aja wong bobo tok ana aku. Berarti waja. Ya engko waja kena manci kena. Wah. Ketel niku apa? Borot. Kreweng. Ketel niku dandang ten mriki. Ketel iki nggo ngliwet nek dia. Liwet. Wis sulihe kendil. Ya. Ya kenek kendil nek arep weruh ya kowe ngilowo. Aku kaya kendil ngono ya. Ra popo. Sapa tak wajokan kaya kok rada sigrak. Ayo teh. Iya. Suarane gandeng belam yang
tetep iso muni. Coba lambene lidingonoke kowe. Lah ya ora kena. Ya ora iso mangan. Lah ya ngene kowe. Oh, sing metu sing isor. Maksudnya mengeluarkan gas. Oh. Konotasine mesti dong. Masuk angin ngono. Oh iya. Mas Da iki isih cilik ya aneh-aneh senengane. Weh, aku ki arep isih cilik ning urung gedhe kok. Tomange. Sing jeneng sok aneh-aneh iki mah cah cilik. Heeh. Nek wong tuwa ki mah tertib. Lah. Kok iso? So. Kok iso tertipe piye? Ayo sing kembang teruske. Kelan kena wetan sakaran. Nak dipites ki iso munggah suarane. Aku tadi nak beler je ni. Hey, mungkin aku jadi dua-duan. Karena mungkin aku jadi dua-duan. Lor, lor gitu. Hey, lecerak mika irungku. Halas. Akan kaliwat liwat. Saya surat dilebar. Ayo. Lu ayo. Semuanya bernyanyi ya. Oke. Jangan hanya domblong. Dan delongop. Jangan lupa untuk mangap bersama saya. Pak. Aja ngasih gue. Thank you.
Sing banter no. Waduh, gini. Ya kurang untuk nah iya. Meripatnya wis do mecicil lho. Weh, ele ngarane iki ya. Mecicil niku lak sing mendelik-mendelik ngantuk to. Nahan ngantuk ora kok mecicil. Oh, nahan ngantuk. Sirase nahan ngantuk niku mecicil. Benten kok nggih? Benten. Melirik ngono wae. Oh, nggih. Kier-kier. Kier. Longgoh nang pasir pasiran. Alhamdulillah ya reng ya terus ya derek mangayu bagyo awet sampun kelampan anggenipun merti dusun wonten ing dusun Nawungan ya haa terus muga-muga sing digayuh tembe mburine apik gone golek pangupa jiwa sandang pangan warga ing tlatah Nawungan sumrembing kelurahan tansah gangsar diparingi lancar ya terus ya
iki goro-gorone sepi ora ana Bagong. Ya wis ora masalah mergo tugas desa yo. Ya wis kok ya sing jeneng wong duta iki ya kepiye wae mergo kewajiban gelem ora gelem kudu nglakoni. Eh iya to? Iya. Mau wis dionekke. Gethuk asale saka Tela. Iya. Arep konekke apa neh? Ya wis bebas. Sing jenenge gendingan iki ora kudu kok klasik-klasik. Nek jaman dhisik jan goro-goro kuwi klasik dienggo sing sepuh-sepuh kuwi bangsa sinom, jineman lan sak piturute. Ya. Ning wolak-walik ing jaman kuwi mau kok ya truk. Lah iya. Mula ya kudu kreatif, kudu menciptakan inovasi dan ide-ide yang lebih. Ya. Oh, mau isih ana oke. Amundutan sing urung iso dipinangkani to, aja dipinangkani saiki. Kosek-kosek to tak macane to. Wis mega-mega wae. Kowe kangen apa piye, Rome? Saking kula Bu Rubinem Nagasari nyuwun gending gelang kalung. Oh iya, kok sing ngaturke Mbak Niken. Mbak Saras ya ana, Mbak Anggi ya ana. Ora. Gua aku arep khusus nggo bagi. Oh ya, tegese njaluk lagu khusus ngono. Ya. Heeh, sak buat titip buat keluarga dusun Nawungan petani Brambang. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Ana neh le. Ana. Kae mburi kae ngopo gayeng? Mbuh kae dubleh kencana kae. Lah iya. Kae pinggir kono ya wayangan kiwa ono. Halo, rungokke ku aku wah kae Brata Yudha kae truk saja itu. Iya. Brata Yudha. Wilujeng dalu Mas Danjeh, wilujeng dalu. Kula Mas Tarno Tani Ajaya nyuwun podhang kuning kagem sedaya. Monitor utawa para miyarsa, salam rahayu, salam budaya, lestari budayaku. Ya, matur sembah nuwun. Enggang nyekar nderek yo sawer 100.000 transfer. Kok transfer to? Ora iso cash apa ngono? Ora. Terus ana meneh. Mbak Cange, Mbok Limbuk, kula nyuwun tembang. Lah iku wis ket mau. Heeh, tak waca saiki lagian. Yo ora apa-apa. Nyuwun sarung jagung enggang nyekar Mbak Tatin. Wo, Mbak Tatin pun sampun kundul. Yo, video call, video call. Iya kagem Pak Dukuh Nawungan 1 dan 2. Mugi tansah pinaringan sehat tutuk le momong para warga masyarakat lan uga tetep ditresnani masyarakat. Amin. Saking kula Jumadi staf Jogobuyo Selo Pamyoro siap. Kiyono ibu-ibu sinoman nyuwun lagu Widodari. Iya. Wis gampang nek le garap kuwi perkara wis iya wis iso ngono wae lembur le garap kepiye wis bebas ya. Heeh, apa sih le? Ki mau ana pamundutan to? Iya. Ki gara-gara, nggo gara-gara. Iya. Sugeng dalu Masda, iya sugeng dalu. Nyuwun lagu Sesideman duet Masda kalian Dik Mega. Oh iya. Kula kenten kagem para penggemar Masda saha warga ing Noyo Kerten sawer 200.000 transfer. Saking kula Pak Sri Widarto Noyo Kerten Sendang Tirta Brebah. Wojo. Ayo Mbak Mega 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 kok Mega. Ya Mega Jumeneng. Ya jengkar saking Palengganipun. Menika wonten pamundutan. Ya. Ya. Mau gono sing VA. Neng Mega tapi ora neng aku. Ya. Ngersak ke apa? Wis sembuh takon ora dhewe sae. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Kang Mas Kakang. Kakang sapa? Kakang Kimpul iso. Kakang Harmadi ya iso. Kang Gareng, Kang Gareng. Kang Mas sapa sik iki? Kang Gareng. Ya Mas Da. Oh iya, nggih wilujeng dalu ki Dik Mega. Ya. Nggih ngaturaken wilujeng enjang ta. Eh enjang ring ya. Wah jan wis utek-utek lali ngene iki ya wis. Iya. Nggih ngaturaken wilujeng enjang ugi kagem para pemirsa khususipun Mas Daga. Wah jan siap transfer to. Lah nggih.
Yang aja jaga ke ya. Sembrono, mboten. Ora. Iya ngono. Jane kula niku wau mboten sah jumeneng, mboten napa-napa kok, Mas. Lah sing akon jumeneng kowe ya sapa? Jenengan. Lah kan. Oh iya aku. Jenengan sampun jumeneng nomor satu di hatiku. Lah jumenenge kaya ngapa aturno, mbok dikirimi gambare. Ngapa tau iki kok ngamuk iki? Kowe kepengin. Ngono lho. Iya. Lah iki lho Mbak Saras. Ini korene. Kowe Mas Harmati kuwi ya pengen ya santai bariki ya bariki. Oke. Iya. Ana pamundutan sisi deman ning dilanggamke wae. Dadi ora usah nganggo jaipong soalnya wis yahene. Dadi lundung ngono wae ora apa-apa. Niki duit kali jenengan. Heeh, tapi bawane nek soalnya anu langgame aku ora apal. Nggih. Iya. Iya. Belajar kelompok. Beda sekolah ge arep belajar apa? Rawat. Wiwitane. Mangga. Ya omong kek. Ngene baru kek. Ya Mas, kek ngono aja meng meneng bae. Mangga Mas. Ya. Panderek sang peke. Jenengan iki kok kalem banget to dinten niki. Kok kalem banget. Ya sifat asliku iki kaya ngene iki. Ngoten. Orisinil. Kentekan surus ora lir ngono. Jan aku asline ngene iki. Ya. Dadi nek mergo le brangasan kae iki asline ora asli ora asliku. Iya. Ya empan papan lah cara carane. Ya. Bagus kang olah budaya kowe genti terus aku wegah nyuwara ya sowan menyang kutha kade Troska yung yun kalau menjingku saya gede lah ngopo melentrung cokot kewan ini ngopo kewan yang teranya ya selendang kuning ayo raisa rasito tak disik kang saking awuk Kenapa to jenengan iki kok ya santai mawon. Ora iso ora nek aku ora iso santai. Isane gareng. Kaya dodo wae greget saut. Suara kurang permana. Ing wasesa ung roh nek kaya aku ngene iki kalem mergane nglungguhi sifat tuwa ya angung marang bendara tiasules dia picer ngencangake alis rukun iya kok iya ya entek no dhewe terus tresno sesidemah ya Akta
Oktober full senyum. Wah iya, pokoknya Oktober ku wis tak setel full ceria, nganti ana sing nyrimputi tak antemi tenanan. Yakin? Yakin wallpaper. Telek lah ge, telek. Love bece patelo no timbang berpisah. Pamundutan mas. Apa we? Mau sewe aku kita? Iya. Apa pamundutan ini? Jineman tulis Kresno. Siap. Orang tulis merku dara. Iya. Oh iya. Jenengan nggih nganut. Aku agarem jical wis ana sing ngersake ya ora apa-apa. Ya. Urip ana. La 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 la. Ngebyong kan iya ngono ngintangku karemu mas matep weh ya wis ya matur nuwun ya lajeng sak lajengipun menika wonten Mbak Anggi ya Anggi Widyawati engko jineman tulis anu narayanane mengko nek kowe arep lungguh wae ya kowe nek kerik dhewe engko penutupan gara-gara masalah sing siji iki aku kudu minangkani to ya. Banggi monggo jumeneng sengkar saking Palenggan. Tabuhe genter disekel. Wis demes. Lah iya kok. Ya ten apa nuansane ngono kuwi? Iya. Nuansa-nuansa romantis ki lho ngono kuwi lho. Iya. Mboten romantis kok niku. Lah apa? Alah. Sajake anyep. Ayo diwalik pelok.
Cak apa? Wes bebas. Belok kemawon. Oh belok. Eh orang kok sih, kok sih? Aku njaluk gendhe anu lagu iki. Ya, ning dilanggamke bae aja dindangdutke. Di langgam tok. Lewong tok bawani khusus nggo Mas Armadi. Lah kok lewong to? Lewong kaya lewong nih. Ya lewong sih. Sesuk nang anu ne. Dibawani. Komplit. Pangkur, Mas. Oh, nggih. Mas Ketut. Iya. Pingane, Mas. Apa? Ya. Ya, ya. Channel apa kae? Eh, siya. Yen wangi rumangsa. Sawetara hak mura titili Tindring itu kamas wateng ati halam lami. Weh, jos. Ya, ya, dilanggamke tanpa dangdut. Tati. Tati liwang. Iya. Oh,
Iki ta? Oh, kok tur dhewe ya wae iki kok. Nggih, matur nuwun. Ye. Piye? Piye? Ya wes tro mek sineman tulis kresnane nek job berikutnya ora masalah. Ya sisan seneng Sukoharjo. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Mergo iki ora mergo kepiye-kepiye ning entek wektune. Ya ora masalah. Lah iya. Ya. Ya, truk sowan bapak kaya ana kewajiban sing dibalek oleh dhewe. Ya. Kosek saurunge sowan bapak ayo ndonga sik marang kersaning Gusti ngirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang, truk. Ya. Khususan ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ngelaruhi iki Sena Nugraha wae ngelaruhi para pepundhen dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Tunjung tratepan suram sorote tanpa dang kasor lan pacaring murna menggagono dasaring mongso katiko katren jurawi pun sanggimang manik moyo cuman saking dirgantor kok yang daru tetarungan rawi sanggimang manik moyo kolam tanjo polo pandawa miyoko mulong. Pandhawa myok kumulung mangung siring sata Kurawa ing